transparan. Parewang yo kuling itu parewang yo kuling kukune woku culung sungsang ana Tulomo sidap sidi sekarang bawa nolak. Ditaulun ger, panci. Seneng ulun tan, topo pangap betin kiroyo kulun. Ingi pukulun. Punika wau tetep banget, topo pukulun. Iki mau kang aran hidung julung sungsang, yasan suwargi, pukulun selamat budono. Kang dadi wong sing kidung ya kuwi bab wong sing lair nalika ngepasi pupu sungsang. Lan wong sing lair kalebu julung sungsang ya kuwi bocah lair nalika bedhug luhur. Kebeneran Prabu Brahma Kumara kuwi lair ing pupu sungsang lan nalika bedhug entang. Buku sungsang punika pun apa pukulun. Yen to bab kuwi jeneng kita takono marang diwaning pawukon. Pukulun sang yang Bathara Tata Yasmira. Nggih kados pundi pukulun. Sejatosipun buku sungsang punika. Buku sungsang diwani sang yang Gono. Watake petengan anten kuat rasa angkat junjung weh kayune tangan galidik ora bisa nganggur nang keras budine wah pekerja keras menika pukulun karem marang darbe ing ya wis seneng milik manuke nori luwih boros trabas an atuh bejane murka pambekane marang panggawe kang ora patut gedunge mlumah ana ing guri rila ing donyane nanging ora karana rai waduh terus kabilaen lan kulak slametane nggih apa kemawon punika bilaine kawesen kena wesi. Waduh menawi bangun keraton nika boten kenging mawi istana wesi nggih. Wah. Pokoke sing nganggo wesi. Nggih, nggih. Ketimbang wesi apa kecodhos
perunggu menika kalebet besi nggih. Ya gambar ini bukune sungsang ya ora cocok iki. Waduh. Ora cocok gamelan. Lajeng menapa malih kukulun terus tulak slametane saiki. Nggih. Tulak slametana sego megono dangdangan beras pitrah. Oh iki. Iwake bebek lan pitik. Wah. Sakarepe anggone ngolah. Lan janganan werna songo. Waduh bebek Madura nggih parek. Winor ing sego megono mau. Nggih. Lawate 10 genteng dongane kabur. Terus pacandran apa dene pralambange lan pangruwate. Candrane kembang ora waribang. Tegesipun wateke gedhe kanepsone. Waduh nanging kena dipalangi. Lambange Joko Wuru tiba. Menapa? Tegese bilai sabab saka bingung atine amarga kerep nyedrani ing sapepangane. Waduh, waduh, dados menawi pamimpin boten kenging mekaten ya ora ngono. Terus ruwate sarana sesaji jagung 40 ontong. Lan aris-arisan. Aris-arisan punika menapa? Aris-arisan kuwi bangsane polo kependem. Kuwi dipolo telo. Kacang, cabut lan sak itu. Indi 10 pcs banjur kasih dekake. Lajeng. Terus syarat pangupot jiwa lan tombol lelarane. Pakuleng pangupot jiwa sarono sarate sarono klitio. Kuwi yen loro tambane temu sawit utawa bonggol gedhang. Gampang. Iki lajeng. Terus warigo gemet sajroning wuku sungsang, ya kang becik kanggo apa lan kang ala kanggo apa? Kang becik kanggo golek pangupa jiwa, ngalih panggonan, gawe prasanaan, bebesanan, ambegoro lan ananandur. Dene kang ala yaiku memenek neger gitri lelungan adoh suka-suka rame-rame mangsah perang iku ala kabeh. Saterusé kala ana ing wetan bener marep panggon bener sajroning pitung dina aja marani enggone kala. Oh pekaten. Menika klebet ingkang lair miyos Rebo Wage. Ger, pegono kang dadi gawe pukulun Bathara Totok Yasmiran. Pulun tumurun aning madya padha iki kautus Sang Hyang Girinata supaya maringake jeparing minangka nugraha saka gendoring tapamuane Taman Sari kang kula niasan paukulun. Kanugrahan kuwi awujud panah sarotama menapa temu dalan bocah dudu. Ini iki aja guyon. Sarotama iki turu muhun dadi pusakane Raden Arjuna ing Jaman Kurwa. Tapanana kanugrahan iki ngger dog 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 tak tung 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 tung
Namun biasa ingsung lewat tua pulung ramani tanah Jawa yang kelakon ikas murtamu bojomu si Sekarta jisun karyo bu boyongan garbo kuisi karani nyobo
dina iki sing ilang sigarane nyawaku apa sing sigar kuwi badan sak nyawa kuwi promoku para ridho mawon.